pikir dong iki. Ndak kelar aku. Kuwi iki kata-kataku malah dijaluk. Bene wong bulet ae kok. Piye? Sido ora? Weh, aja lho aku. Wes lah iya, engko niliki pisan utawa nyebul pisan. Langsung tak wayo. Piye? Walah. Anu wes. Piye? Si tak pikir lho sunan masa kowe bojo loro iki lanang-lanang kek. Lah aku wedok masa bojoku wedok-wedok, berarti bener lanang-lanang. Ya lho maksud e iki lanang iki apa aku dhewe ra apa-apa masa terus kowe duwe bojo lanang-lanang loro. Ka aku lek ndek bojo mek sitok iki tambah mek bojone sitok e bajul, lah engko sing aku ditinggal bajule terus tak yo ndak diliane. Yo wong wong. Ya ora aku ninggal ora aku wong iki. Aku tak main menik nyarutang lah. Oh, main menik. Nyarutang sunaku. Tama nih cemplok loh. Ojo lo. Iya, omong nong no. Ojo. Ada uang ada pengen uai lagi. Biasa nih ki, yo enak anu ono kaya tutup mulutnya di saiki. Baju lo ini pengen jalur ya aku mau tak sebulan lo. Sebulan lo kini ditawan itu gue sama lah tapi nantang to. Kita iya lagi. Kok ndak kelar? Loh. Tinggi naik bene orang dang-dang bulet ayo nah yang ngono lo bajelnya sini cak-cak ngono lo orang sah tolah-tolah jangan ya uang gak lusun orang roh orang roh ini mbak iki tau oh iya ya salah ya di tengah rumah ya ndak apa-apa lah kok iso ndak apa-apa bisa dimasukin? Lah ya apa-apa aku iki ayo apa-apa ngono maksud iki. Saloe kan arek konten nyaru tang meni. Ya ta? Iki ya cukup lah engko aku ya ndak sedih ngomong iki cemplok lekno. Mangu ndang mundi kok ono lek nontang nantangi mek kawa-tawa ulo aku. Lah ora tawa-tawa ulo lho Pak lho. Tenanan lek ku tawa iki. Dan dia lah nukah tawani tenangan. Lah ya bareng langsung wayo, oke? Iya. Dan mulia mulia. Lo, kok malah diusir toh? Iki ndak sida tenan. Gak lah kok wayo, lah tak wayo oke. Tenan. Lah iya aku jenis tak wayo, aku aja kok wayo. Aku gak, aku lihat di wayo, sampe yang tak wayo. Iya, kapan-kapan lah. Oke, okay, makasih. Dadah. Kang dia parek nanti. Dulan-dulan yang main menik kan lo. Mas apa? Main menik. Terus ganti lagi. Ganti apa lo nyari utang kok ganti? Ya orang ini kan tak nyebul bu guru. Kok roh ae? Oh kini kau perlu nyari roh. Ya orang bulan lo nyari utang lo. Tuku bensin internet dari Simang lo neng Malang gentayan bensin terus utang duit. Tang duit menik. Oh, arep tak sahur iki. Nanti yo ndek duit iki mek menik tok ya. Yo ora lho Mas, de sing yo pas ning kono enek nomere HP nomere menik kok. Oh iya. Lah kamu kan di? Pas Jonjo. Oh. Piye? Apa ne? Tawaranku ke lo piye? Lho, jangguyu-jangguyu lho. Lah ngene lho sing. Lah awakmu tak wayuh ora apa-apa. Dadi aku kok dibujuk cemplok karo kowe ngono ora apa-apa. Karo sapa neh? Ya sembarang, tapi aja kok terus awakmu sing taren wayuh terus kowe dibujuk kabul karo aku. Iki jenenge wong kotlok. Aku ki wegah lho Pak lek diwayuh. Aku demen aku wayuh-wayuh. Aku sing wayuh sampean ngono lho. Piye? Lha iki rabi urung lho, ya urung dilak sida karo kabul lho. Kok iso wani-wanine lho. Ya sing jelas tak disene karo kabul, tak sidakne karo kabul, bareng ngono terus genten aku ngrabi sampean neh ngono. Kayak acara liya, Jun. Sawangan to, Pak lo? Apane lho sing disawang ke? Wah. Iki lho, Pak lo. Cek mlah-mlah aku to dibanding menik karo bu guru e. Piye? Piye apane lho, Sun? Gile, piye? Gelem ora? Lah aku ki kok jemeneh kok tawani lho, mulai kan biyen lek ngidam-idamne ramoe. Yo panggah aku ke budal. Lah iya, kene wis ditawani ket mang, tapi yo syaratnya kuwi mang lek niliki pisan utawa nyebul apa piye? Syaratnya yo ke mang.
Piye? Kok wayo? Iya, no. Yo, ojo lho, sing kok gaya acara liya ke maksudku yo awakmu kok tak wayo ora piye-piye. Aku rasir lho Pak Lo lek diwayo, sirku mayo. Peh guyun neh. Sik to rene tak omongi, tak omongi. Ngene. Apa nek iki tak omongi? Sik to Sun, iki lho nyapa? Sik to, ngene lho Pak Lo. Mungkin mang lepas neng pinggir dalan sampean izin. Saiki wis tak gondelikin kene iki lho adoh dalan. Piye nyo? Paling bener iki yo aku iki lho ora ndek pacar. Duwe lek terus hilang tanpa kabar ngono kok lek yo malah ngenes to. Desi. Loh, Bu Guru. Wis ta sing sabar, ndak usah diling-iling. Sembarang barang ki bisa nek sing ngatur lho. Muga-muga sampean oleh ganti sing luwih apik. Luwih apik nek aku bagi ono omong ngono lho, Bu. Iya ya, Des. Piye-piye. Nggih lho, Bu. Ancen aku ki wis move on teko tayang. Lah terusnya apa? Sampean kok sedih ae ning kene galau ngono. Ya golek hawa ta, Bu. Sumpah aku nang omah terus. Lah sampean arek jengi tempu ndi to, Bu? Aku tas komai bapakku. Oh, walah. Lah jarene sampean kuliah, ki mung kok sik ning omah. Nggih, Bu. Sik durung masuk. Lah sampean sidane kuliah ning ndi? Ning Malang. Walah, alhamdulillah ya. Alhamdulillah, Bu. Wis to, pokok muga-muga lancar, amin. Tercapai cita-citane. Amin, Bu. Sing marane jrimpeti ki wis ndak usah dipikir, sing biyen-biyen wis ben dadi kenangan ngono lho. Nggih, Bu. Mesti ngimana awake dhewe. Sejene ngono lek wong Malang ki bagus-bagus lho, Des. Masuk to, Bu. Tenan. Lah sampeyan kok ngerti. Aku ki sembarang-barang ngerti lho. Sampean tak golek ni jodoh ni Malang ya, Bu. Alah ndak usah repot-repot timbangane duwe pacar terus lek koyo sampean ngono ki piye ditinggal tanpa kabar. Ayo ngenes to. Iya jane, Bu. Bagimu bajul nanti. Bajul sapa to, Bu? Maksudnya bapakmu. Oh, alah bapakku to ning omah. Muga-muga masuk kuat koyo ibumu ngadepi kelakuane bajul. Bu. Sampeyan ki nyapa lho nek gremeng dhewe ki? Ora nyapa-nyapa. Aku ki ndongakne sampeyan lho. Iyalah, matur suwun ya, Bu. Oh, ya wis sakno. Ki engko sampeyan arep nendi? Aku ndak ndi-ndi, Bu, nek kene ae kul hawa. Ya wis, sing penting ndak berlarut-larut dalam kesedihan. Nggih, Bu. Ya wis ya. Nggih. Arep blek pacar piye lho, terus aku kita disebut-sebulane bapakmu. Sampeyan ngomong-ngomong bapak piye, Bu? Ora lo Des, bapakmu lo kekampan. Bapakku kok, Bu. Bapak ejere. Kapan-kapan ngobrolnya ya, Bu? Gampang. Bu gampang. Ini lo. Bartolo ki tau ngomongnya aku arepe diwayo. Bartolo. Iya. Lah kalau sampean tau ngono apa ora? Ora lho Mbak, selek bajul iki prakir kabeh wong wedok mesti tareni wayuh to. Berarti karo sampean barang ya ngono. Padha ae lho. Yo genten tak walek to, wonge sing arep tak wayuh. Bar dolar kok wayuh. Iya, lah tibake kok ecek. Beh, berarti sampean iki bajul anti to tibake. Yo ora sakjane yo ora bajul anti ngono ndak ya, tapi yo buktine yo ngono kuwi mang. Lah kono semek ngono ae anggere cedhakan wedoan semek arepe diwayuh ya genteng kono sing tak wayuh bakno kok gak wani to. Jelas tantangan nih Mbak sing gak cedhok. Ya jelas lek kuwi iki. Nek ndak wani prak ya rugi no predikate bajul. Lah iya. Lah sampean gelem apa ora kira-kira diwayuh Bartolo? Aku ndak ritek Mbak Sun. Lah nyapa kok ora gelem? Nek enek liyane pilih yang lain. Lah nek ndak enek liyane piye to, Bu? Lah iya no ke piye lho endene liyane mergane aku ki wis bolak-balik ngunangi baju lho. Ngunangi nyapa? Halah yo blok pijetan, mai meni, ngono ki kek ora mek pisan pindho lho. Ngono barang. Nyatu yo bajul ki yo wis ngono kuwi lho, Bu. Makane to wonge genten tak tantang tak wayuh. Ben kapok. Tapi lho Mbak Sun, lek bajul ki lho pun duwe kapok. Lah iya. Oke,
panas iki lho njung nyup kono. Oh iya lek sampean kok malih anu luntur engko skincare. Iya. Aku nek biasa kok Bu jek lek no. Kene lho nyup. Seto Mbak Sun, aku ngangen-ngangen to. Sing kok maksud wayuh kem iki sampean kuwi dirabi Bardolo ngono to. Beh, orang ngono lho Bu. Lha terus piye? Bardolo sing tak wayuh, Bardolo tak rabi ngono lho maksude. Sampe rung paham to? Urung, piye maksude? Dhisik aku rabi karo Kabul, terus bareng ngono Bardolo ya tak rabi. Oh, arep tak ora ngono kuwi mang to, Mbak Sun. Iya. Ya sampean iki tibakno kok sak ndure bajul temalan. Ya lek masalah kuwi tergantung sing aran Ibu. Oke masak sama ndak masak nih Kabul lho Mbak Sun. Kabul iki wis nyelengir-nyelengir ngono kae lho, gek sregep. Ya sakjane aku iki pangang sakne Kabul lho. Aku niatku iki yo ora terus arepe rabi loro niki ora. Tujuanku mek ngetes bajul ku lho, jajal dhek kewanenane iki sepiro. Kok kabeh wong wedok kok arepe direntengi. Aku iki yo ndak tenanan lho Bu. Iya jane Mbak Sun ngono barang iki yo perlu lho nyatu. Lah iya, lah sampean wani apa piye nantang Bardolo? Ayo. Enggak, soalnya kan aku dhewe to nglek aku nantang tenan, mangkat tenan lho bacul. Iya ya. Wong ora ngono bacul, pangkat aren nyebal-nyebul kok.